Eh, tangi. Kowe kan bisa apa iki nanti? Anjing. Ojo-ojo ini diculik. Santai. Santai kabeh. Sing kudu dilakoni saiki kudu ngerti sapa dalan teko iki kabeh. Arep tenang kayak apa? Ada kurang kayak ngene. Jadi so ae iki kudu pencilikan. Terus apa? Iku nang ndi? Tenang. Tenang, sugeng sore kabeh. Sugeng lawuh ing amaku. Dadi, kowe kabeh ning kene gawe dulinan salah sijine pati game. Ono sing ngerti? Yaiku Werewolf Game. Apa maksudnya awak dhewe kudu mateni sing liyane? Santai-santai, aku arep bacana peraturan dhisik. Monggo. Tadi kayak ngene aturannya. Kesiji, perane kowe ing permainan iki ana ing HP-mu kabeh. Keloro, guardian ngunci kamare wong sing arepe dheweke slametno jam 11:30. Lan kudu balik nang kamare sadurunge jam 12. Werewolf metu jam 12 lan kudu wis mateni siji wong sadurunge jam 1. Katelu, pangobongan gawe wong sing diduga werewolf dilakoni jam 7 sampai jam 8 wengi. Kepapat, pelanggaran dening peraturan dasar bakal diwenehi hukuman mati. Oh iya, ana tambahan. Sekali nek kowe kabeh nyoba metu saka kene utawa nyoba nyerang aku, kowe kabeh bakal mati. Aku selalu hubung karo HP-ne kowe kabeh. Sajane kon iku sapa sih? Aku moderator dinan iki. DE pengawalku. Ana tambahan ana pertanyaan mana ya? Gak ana ta? Lek gak ana, monggo dulinan. Dora, ini kalau cewek bagaimana ya? Aku di rumah. Aku Nabila. Aku Cika. Aku Yani. Aku Revi. Aku Damas. Kanca kuliah jek nang kamar. Aku Adil. Aku Yoga. Aku dhewe Farhan. Aku teko Senapati Utara. Lih, kon parhan lah sing mene dekoas iku. Loh, Kon jek ngaku. Revi. Iya. Kok apa kabar? Abi. Sayang banget kok kene kudu ketemu pas kandane kayak ngene. Iya, gimmicknya jadi nggak bingung nih. Kayak pancing paling enak nih. Durian mau. Nah, aku udah durian mau. Aku bakal mateni. Aku bakal mateni di edisi kan. Sebenarnya. Selma. Kurang ajar, maksudmu orang ada nang kene iku. Aku kan Ada orang acara biasa. Maksudmu lho apa? Aku kan wis ngomong, aku mek pengen kowe kabeh dulinan Werewolf Game nanti kan putus asa lan gak ada harapan. Jasih. Sabi sama nih kan katanya nyoba mateni moderator. Oh, apa kalian ada dari mateni om? Oh, api pertunjukan nih. Aku hibur tenanan. Dari pengiki gak perlu ana obong-obong. Sekian. Yang iso kaya kene gak mateni wong sak dimae. Oke, rungono aku. Nek kon ape metu teko tempat iki, kon kudu mateni sing liya, sasimpel iku. Ya terus kancamu kuwi apa? Sadhe ya bakal mati. Ngene ae, saiki aku sing mateni, nanging sesuk kon sing mateni. Ya wis saiki sapa sing arep kene pateni? Le, Apa? enggak apa wis. Ngomongin ganggu pembunuhan kan? Iya. Berarti Guardian berhasil nyoba Kak Derek. Iya sih. Enggak. Enggak apa-apa. Jadi pikir Kak Derek sama bareng kok, tenang aja. Lek. Sakjane wingi bengi Guardian ngunci kamarku. Hah? Tujuanmu ngomong karo ngene kok apa? Enggak apa sih mbak ngunci kamar. Aja cek emosi salah. Apa sih, Ci? Oh, rasanya kemarin
Padahal ngomong sesuatu karo. Iki tambah gak jelas. Aku mau apa emang ini? Kon wingi ngomong nek kon arep mantan Jerman sih. Itu di werewolf. Kan werewolf e. Loh, kudu aku villager. Nah, kon ini arep ngomong rek. Mau aja ngono kok. Kono bocah kan. Bakal namaku. Ngono wae kan sing ngono. Kono ini goblok kayak kok nyenonganku. Wes pacaran sebelumnya. Kon pengen nama aku dhewe kan? Ya apa wis jelas kon iku werewolf kok. Wes siji, baru telu. Aku hadas. Duh. Aku nyadat lagi. Apa maksudnya? Jadi kan tahu apa? Tenang, aku gak ngarep mau apa. Terus saya ada kok. Kalau iku lihat matanya aku tak gak, ha? Weh, Jepun. Si tahu dulu aku lah apa Adam? Wis ta, Jepun iku pesan saka moderator. Halo, kemana? Nek kon kudu Cika, kon bakal entuk konsekuensi paling elek. Saiki kon jelma karo Cika tukeran peran. Deh, kok iso? Cika iku kurs dipateni werewolf bakal dari villager lan kurs bakal dari werewolf. Wes, ngono tau kan? Wes, tenang kali aku harus menuju turun. Sel, sampai ngomong sesuatu sama dalam. Oh, Kon kan Sel. aku lapor. Kon kan werewolf e. Kon ngomong ning arek lek misale guardiane ngunci kamarmu. Kan kita kan jam bojo. Aku iki guardian, aku ngerti lah awakmu bujuk. Cek iso njebak Farhan kan. Wes, Hadim, aku duduk berdua pe. Tak pancen gak bisa percaya ya wes, gak usah. Tau kan biar kan gak tau percaya sama aku. Jadi, siapa sing dino iki asih, Bro? Kalian wis nemu petunjuk ta? Dino iki sih aku gorong nemu petunjuk apa-apa. Kini lho, iso sama foto meneh. Sakjane iku. Apa sih? Wah, gak jelas. Lho, kon iku gak inget ta pas iku. Jelma iku diparani ambek werewolf. Tapi kamar iku tak kunci. Ya. Aku iki guardian. Aku iku ngerti lek awakmu iku. Lah apa aku bojo ngomong tenanan. Wis tak lah, Sel. Aku iku ngerti. Pas iku kamar Farhan iku tak kunci. Apa sih Dim ngomong apa? Aku duduk werewolf rek. Aku jangan awalnya werewolf. Saiki tapi Oh, dari saiki kan cetasnya aku kon werewolf. sumpah rek aku duduk werewolf. Werewolf aku dhewe. Kan udah aku saiki. Iku sumpah iku gak mempan ya. Kan iku ngakukno iku gak ngelindungi aku dhewe kan. Wis, nang foto, sopo foto? 1, 2, 3. Motik. Hati enggak? Iya, Dik. Harus saya udah mudik. Kok main nolak mana? Loh. Iki ada. Apa salah? Terus ada sih di sofa. Waktu yang mepet di sana, ada yang boleh ya, Kai? Apa ya? Oh. Kamu apa ya? Kenapa? Kenapa?
Sintia aja bengok-bengok, kan gelem awak dhewe ketahuan ambek Sintiane. Iya ya, sorry. Yo. Yoga mati. Yoga mati rek. Berarti ini bengi aku ngomongan. Berarti antara kon kabeh iki werewolf. Yo. Sik. Kalau. Ki gopekmu kan, Cik? Bener Cik, kudu Gopekmu kan, Cik? Berarti kan werewolf kan, Cik? Iku kudu duwe aku ora sumpah. Kan werewolf kan? Aku wae. Kudu lagi gopek omongan. Wah, jangan Kenapa kon mlebu kamarku? Oh, tadi selama iki kon baru. Konro, film jenenge The Lord of Ardi. Pokoknya iku, filmnya iku tentang pas Pokoknya aku yakin. Saya jadi kok dia pasti werewolf. Apa maksudnya? Lek misal yo, kene ku villager, kene pasti wis metu kok kene. Aku ngerti, sapa werewolf? Wis ta, adikku pasti bakal nemu carane. Cara apa maneh? Kudu gak iso muncul. Gak, sajane ini aku Aku lek ngono. aku tekan iki. Ada yang kanjane suwi. Aku lo, kan iku muncul kapan? Gak muncul iku kapan? Aku lo. Misalnya aku lo film. Kalau gak ngomong teko awal, Terus aku kate jarang kancaku mati ning kene cara apa? ya aku gak bakal biar Aku iki ngakokno ke awakmu. Lek awakmu gak gelem ngakokno ke awakmu, ngakokno ke aku. Loro, telu. Iki sadar rencanamu. aku dhewe sepakat aku sih. Salah, rencana ada mesin ini biasa ini kan mati matinya. Apa kok aku sudah mati? Sadar, Lek misal yo dia, aku di masuk metu. sadar wae. Kau wis kabeh dhewe. Apa ta? Wes, pemane. Siji, loro, telu. Ojo nih. Sepurane lho, aku iku mikire timbang ada mati kabeh, mending ada mati salah siji. Iki kudu salahmu, kudu salahku di season, tapi salah moderator. Sepurane banget aku nikah ngono kayak ngono. Soale apa meneh? Wah, selamat. Memenangkan game ini yaitu Mobil Blender. Kecuali Ger, aku tadi bakal nyekel awakmu. awakmu yakin. Soalnya aku bosan kalau ngawang versi nasi gimana. Siap, ibu gak masalah apa. Bagus.
Paran habis syuting sampai malam, lumayan kayak BTS. Aku nyari lagi. Le. Kalian kan yang kalian balas dendam sih. Dasar bakat. Bisa kok. Ya Allah, salah weh. Aja di video tala. Kondro kan gak ada gak bisa nuntun tekan kene. Kan mati aku. Apa aku mati? Aku salah apa, Bek? Aja. Aja lu. Negara hilang. Ya. Saya aku bosen. Kalau nawang gak tenang gimana? Oh iya kayaknya. Oh, ya bakal ning dhek. Kok tukang ngayu? Enggak, untuk itu jadi DE pas kok gak anu-anu. Sore Nat. Ya, awak lah. Sunap. Oh, sore Nat. Kok bisa? Pas ya Jim, aku duduk di bawah Kamu apa kek? OST. Aku loh kayak apa yang dari film Derdamas. Kondro, film jenenge Dirdamas. Kondro, film jenenge Lord of Ardi. Karo. Kon jenenge